PV, ketika terlalu akrab sama customer. Temenan Mas, tolong. Ya, Iya besok wis. Mas. Aku kok ndak pengen sih biar sampean. Iya iya besok wis. Senengan banget. Aku ndak kelem, ndak cocok blas, Mas. Iya. Iki ya apa Mas, aku durung tak foto-foto, pengen cesuk kan ya. Tak usah foto wis, besok wis. Iya wes. Bungkusan Ya maneh? temenan lho Mas, tak anteni. Tak anteni ya Mas. Bungkusan maneh? Iya weh, rapi kita kenekno. Oh tak bungkus meneh, enggak tak buka mek sitok kelirit tok apa ndak cocok ndak tak buka iki mek ngene tok. Ngono ceritane. Iya wis Mas besok. aku ndak pengen, aku senengan pengen sing ngene. Wah, arek moro utel. Utel ning arep tak Mas ngono aku. Kacan wis kacan ndak bayar, tak bayar. Tak kok ngomong njero ndak gelem arek aku selak kasudan Bu jarane. Tak pengen sapa jenenge Munisol. Daleme di labro laban yo, laban. Iya iya besok wis. Langsung utul. Menan mak tak enteni mak. Iya besok. Ayo suwun-suwun lho. Suwun, suwun aku Iya, iya. Iya, Bu. Assalamualaikum. Salam. Oke.